Heeh. Selampret kumpul Kendari alko tipung simbar Konangin belok selendro Selampret belok Jarak ke Bandung Penduling Macan mangga megap Hutan kanong alias Kepra Bosnya kakang Permantio Prayogo Kawe Gembira Selampret Kumpul Kendari alko tipung simbar Konangin belok selendro Selampret belok Jarak ke Bandung Penduling Macan mangga megap Hujan kanong alias Kepra Bosnya kakang Permantio Prayogo Kawe Gembira Carane sakit. Apa? Yo, ayo. Memboro ing awang-awang alang-alangut bebasan tanpa tepi narabas ing meko mendung lemborong munggahi gunung tetunggul ngumbar gagasan satemadi kawa ngimpi perahu layar ya kanca inggih segembira alera-lera banyune segara Anglia numpak perahu layar ing dina minggu ke pariwisata alon praune wis nengah piye-piye banyu tinela ora jemu-jemu karo mesem guyu karo solu balesu adeng jawel maja boleh sore witing kelopo katang awe-awe ayo kane pece bali wae dene seso-eso tumandang nyambut gawe ya kanca inggih segembira alera-lera banyune segara Anglia numpak perahu layar ing dina setugan pariwisata alon praune wis nengah piye-piye banyu tinela ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake rasa balasu adeng jawel majebol wis sore witing kelopo kateng awe-awe ayo kan pecek bali wae dene seso-eso tumandang nyambut gawe monggo Pak Iwan goyang sarung jagung antepik pacu tresno parewangi korban jiwa ragam lagu
atau tanda sula watone sesandingan tak gawe semrasaku najan mengganggu ora wegah watone tansah sumaning mung tansah eling sarung jago rasane kapot tresno yen ra pedho satina kaya setahun sarung jagung sarung jagung antape kapajo tresno tare wangi korban jiwa raka mlaku adoh tanur sula watone sesandingan agawe semrasatyo najan munggah gunung ora wegah watone tansah sumanding mung tansah eling sarung jagung rasane kapot tresno yen ra pedho satina kaya setahun sarung jagung larane lara ora kaya wong kang nandang wuyung mangan doyan rajana dolan ning omah bingung dina minggu sing kayu kowe ngajak tawang mang nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS rambalesi mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mesti tak jiwa balik ini kandane alesane sapa wong sing ora gelem kadung dandan kowe ora teko janjane kowe neng ngendi atiku sujono kowe
kencan karo wanita liya SMS rambalesi yen tak telepon malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mesti tak jiwa lali janjine kandhane alesane mangkelake iya sing ora kadung dandan kowe ora teko janjane kowe neng endi iya atiku sujana kowe kencan karo wanita liya lara ora kaya wong kang nandang uyuh mangan doyan rajana dolan neng omah bingung monggo sawangan riki awakku semua ora krasna apa pancen deko membalon janon bareng soto mereka nanang wuyo nang karo ngelo aparapu lair dina Kamis iya satu totalan ning pasar Senen Selasa Jumat mulai ning pasar Minggu aja ngono aja ngono aja wong aku lamis neng arep mando saja sopan neng burine jebon dretera karuan tuku piring duwite pas-pasan sing do eling urip mung sepisan arepku
Parapu lahir dina Kemis yen Setu dodolan ning pasar Senen Selasa Jumat mulai ning pasar Minggu aja ngono dadi wong aja lamis ning arep mando-mando saja sopan ning burine jebul ndletera karuan tuku piring duwite pas-pasan sing do eling urip mung sepisan duitmu omahmu bandamu ora bakal melu yen wis tekan titik wanci kadonyan ora ana bakal tegese tuku piring duwite pas-pasan sing do eling urip mung sepisan monggo Pak Iwan angkat sing iso tak kramasi nanging yen ngramasi loro ati ora bakal kaya mijet wae ranti lingso sing ana rambutku iki sing iso tak petani nanging yen metani loro ati ora gampang kaya mijet wae ranti jadi monggo Pak Kli kula aturi pinarah wonten ing papan monggo Pak Kli Gondra angkat Bang Slompret gempol kandari harga tipung simbar pelos lendro jarang di Panjungan penduling macan mangap kanang alias Kipra Osnya kakang permanti prayoga kawe kemiro sompret kandari harga tipung simbar konange pelos lendro jarang di Ujang kanang alias Kipra Osnya kakang permanti prayoga kawe gembira caca jiwa kanca dibantu mure sampurna tuan
Landang maton ojo nganti ana kaliwatan ngendi wae lan sapa wae wajib purun daparake bring mlarat sugih nganggur makarti lan purutan nara praja lan tamtama kang manggon kisih gunung ing desa lan ing kutha caca jiwa mula dadi srana ambangun negara mulyane nusa bangsa Indonesia. Yo lanjut. Aja sekempang janji wong manis yen to amung lamis becik alu wong prasaja mas ora gawe juwo tansah ngugemi tresnamu wingi jebul amung lamis kaya ngenteni tukuling jamur ing mangsa aku iki prasasat ora tanan to jambi mbocah mung lames kang nias dadine banjur kikis akeh tulodo kang daman citra uripe rekoso pilih sawiji ande kang suci tanggung bisa mukti monggo oke matur nuwun. Sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rame-rame bebarengan ayo kanca padha gojekan kae-kae rembulane yen disawang kok ngawe-awe kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja padha turu sore gedho asale saka tela motongan to iku tambane apa gedho asale saka tela yen dapet atine dadi gelo mas aja ngono kadung janji mas aku mengko gelo dilanjut Bang monggo. Bang Wusraino, Bang Wusraino. Yo. Nah terus. Bang Wusraino, Bang Wusraino. Srengenge muncul sunah sumamburat. Bang Wusraino, Bang Wusraino. Srengenge muncul sunah sumamburat. Bang Wusraino, Bang Wusraino, Bang Wusraino. Srengenge muncul sunah sumamburat. Kembang sulang kumandang suarane tulit kepena unine mong ndranyo ake bareng lan gondrong dipong suling sikrat kandangane gambang suling suling kembang gambang suling kendang yo suara suling kumandang suarane tulit kepena unine Andranyo ake bareng lan kontrong dipong suling
gambang gambang suling suling kendang gambang suling kendang yo gaweanku keliling monggo Pak Kli. Oke, terima kasih. Gaweanku keliling kudang ngendi wae kanggo aku penting mikir kahanane ning kono sesasi bang ning kene seminggu golek inspirasi njur tak gawe lagu Jakarta apa kondange kondang tuku Monase Semarang apa kondang bang kondang simpang limone yen Jogja apa kondange kondang kota gedene Magelang apa kondange Candi Borobudur ayo lanjut bang gaweanku keliling kudang ngendi wae kanggo aku penting ngerti kanane nang kono sosasi nang kene seminggu golek inspirasi njur tak gawe lagu Jakarta apa kondange kondang tuku Monase Semarang apa kondange kondang simpang limane yen Jogja apa kondange kondang kota gedene Magelang apa kondange Candi Borobudur yuk monggo Bapak Iwan neng pinggiring bengawan tansah setya ngenteni sliramu eling-eling jamane semono wis ndungkap pitung ketika neng pinggiring bengawan tansah setya ngenteni sliramu wis prasetya ing janji kang suci ing lair terus ing ati mantap lanjut sanadyan kaya ngapa menungso mung bisa eka lan jangka Gusti kang paring iki lan besi kita sak dermo nglampahi mantep Pak Iwan lanjut Pak neng pinggiring bengawan saben sore mung tansah kelingan gawang-gawang semucah ayu gawe setie atiku yo ling sisih kidul tanah Jawa tumununge ana segara kang nyata gedhe ombake gulung gumulung ora kendhat saben wayah rana jalma kang nyata
wani sembrono yo Beda kencana dadi titihane pasuryan dewa ra ono tandinge katon sumunar uga nyengsemake ra angger dewa bisa nyeksekake jeneng kula kowe aja lali marang aku iki asik cahayu nalikane nandang susah sapa sing ngancani asik desamono aku tetep tresno lan tetep setia cahayu bereng ati gawe gelo lan gawe kujiwa ning saiki bareng mukti kowe malah lali karo aku sithik kowe nesu terus ngajak patu yo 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 semakin rame yo ayo kanca cilengono kanca biasano inggih katindakno desa kuwi wis mesti tansah dadi objek ning saiki ganti modernisasi desa pembangunan bangsa lan tegese kuwi ijo kudu dadi objek melu nemtokake mring politik ekonomi lan sosial lan kabudayan kuwi kudu abdi pisan mring katundone kanggo mbrasa pengangguran modernisasi desa sa Indonesia ayo kanca cilengono kanca biarsano inggih katindakno desa kuwi wis mesti tansah dadi objek ning saiki ganti modernisasi desa pembangunan bangsa lan tegese kuwi ijo kudu dadi objek melu nemtokake mring politik ekonomi lan sosial lan kabudayan kuwi kudu abdi pisan mring katundone kanggo mbrasa pengangguran modernisasi desa sa Indonesia trompet kempung kendang liya ketimpung imbal ponang selendro selompet belok jarake pangnongkrong marake ngigel macan mangap mekap
janggano ngalia imbal sapa sing kagungan reok pranyata gawe gembira. Kali kopinya tarik ke sini. Kopi tarik ke sini. Iya.